ngarit. Ngoten ceritane. Tapi biasanya nggih ngarit jenengan niku. Ngarit terus lah ngeten iki badhe piak-piak nggih beto bagor iki kok. Wong ngene-ngene nggih lembu nggih mendo. Suraji, 70 tahun, lansia asal desa Kebonarjo, Kecamatan Jatirogo, Kabupaten Tuban, tengah viral setelah pulang ke rumah usai namanya diumumkan meninggal dunia melalui pengeras suara di masjid desa setempat. Kepada Tribun Jatim, Suraji menceritakan peristiwa tersebut terjadi pada hari Kamis, 18 Desember 2025. Pagi itu, ia tengah beraktivitas seperti biasa dengan pergi ke lahan persawahan yang ia garap sekitar 500 meter dari rumahnya. Suraji mengaku tidak ada tanda-tanda aneh sebelum berangkat ke sawah. Ia bekerja seperti biasa untuk menyiapkan lahan yang akan ditanami padi. Namun, sekitar pukul 10.30 WIB, saat tengah beristirahat di sebuah gubuk karena kelelahan sambil membersihkan baju yang kotor terkena lumpur, Suraji mendengar pengumuman dari masjid yang cukup mengejutkan. Ia mendengar namanya disebut telah wafat. Itu kejadian itu jenengan pundi, Pak? Ya, teng Sabin. Enten siaran Pak Wik. Kula mboten nek nang mantuk, tesih pokoke tesih mboten gugup lah ngoten. Ngoten. Di sawah nih. Nggih. Itu napa, Pak? Damel napa niku? Nggih, gebyah galeng. Gebyah galeng niku kula nggih badhe ngopiok kaos kalih kathok. Tirahat teng gubuk. Itu gubuk kok mboten enten tiyang ajeng kula tangklek kok mboten enten tiyang kula penasaran terus akhirnya mantuk. Teng Langgar Ler ku nyarno ngoten Mas. Terus kula jajal mantuk. Lah terus teng griya pun griya kula pun enten terop enten krosi. Pendosa kula dadak ya cekaose mabuk ngoten. Lumring-mring. Loh, Pak, kula tesih gagek ngenten diumumno. Seger warasa sing Koramil ngono iku. Lah sing bapak sing Tuban niku, Pak, doh mriki sampean teles kabeh. Encene wis kewajibane, Pak. Anu Mbah, wis kadullah anu Mbah seger waras ngono. Pas wonten rame-rame ten mriki nggih ngertos jenengan. Ngertos, tapi mboten pikiran nek nyipok kula tiyang niku. Ngoten. Jenengan kirane niku wonten kecelakaan ngoten nggih. Ya nggih, remas kula cilakaan. Lah mboten enten tiyang karet todan dawah teng mriku kepleset. Nah, ngoten. Tapi memang mirip nggih, Pak, kalih jenengan. Lho, nak waktu iku turune mlirip wong mantu kula wis ngakoni nak bapak. Ponakan kula nggih ngakoni nak pakde lho. Lho, tapi tok terus dibeto teng todan tengah bulan sanese kok terus maleh. Ane tak darani wong kok karo iblis ngono niku ceritane. Lah jenengan niku ngertos pengumuman niku jaminan, Pak, sekitar jaminan. Nggih, antarane tengah 2. Setengah 2 niku nggih. Nggih, batu dhuwur ku pun tengah 2. Ngoten. Pas jenengan mantuk ten griya niku warga pripun? Lah ya pun niku wau mayit todan pun sengkuyung diokok-okok bojo kula pun glimbungan dirakuti lho sampel kula ngoten ya, Pak. Lah tapi pas jenengan ten griya niku tiang-tiang kaget niku. Kaget teh. Lha kok mandi meneh niku sing asale maleh niku lho kok sanese kok persis ngoten. Ngoten niku namung niku. Memper banget nggih. Nggih. Tapi kok petung dileh teng ambulan beto teng lodan maleh. Tiange kan trepes pesek. Ngeten. Lah kula kan gadah anding-anding lho. Niku mboten wonten. Nggih, mboten wonten. Kula sareng timbange mriku pesek. Ngono. Jadi waktu niku ngiten sawah niki nggih, daleng gubuk. Oh, istirahat ning gubuk mriku. Niku enten sekete niku lho. Oh, nggih. Wis sing Pak Jar kilen niku Mbah Ji ku kuyar kula ning galeng kok diumumno kudu guyu ngene. Lah kaget jenengan diumumno pecah niku. Mboten kaget, pokoke penasaran lho. Penasaran iblis niki. Iblis niki kan regane nyepo-nyepo kula. Oh, sering kejadian ngoten niku. Nggih. Aku ditetek jari susu wis kuyar-kuyur teng mriki. Kata sing ngeten niku ya. Nggih, plangane mandi. Ngoten. Tetapi sak mantune niku, Pak, pripun jenengan? Dia langsung kegiatan seperti biasa. Nah, kula mantuk terus tiang terus sadar. Lah kula keng niliki mayite mboten kok. Nggih napa wong ora keluarga kula kok kan nganguk. Ngoten. Lah kula terus nyemong niku teng radosan nemoni polisi-polisi niku lho. Ngoten jelasin niku namung niku. Kathah sing pun nglayat mriku. Ampun, derek kula wangi
Mantri Ali pun lah ya kok gak nengeri lek lah. Lah ya persis lek nene lho. Pundi niku daleme sing keluargane niku? Oh, Wangi. Wangi. Mantri Ali napa niku? Oh, beda desa nggih. Nggih. Pun mriki sedanten. Nggih, adik kula niku. Terus nggih pun niki ditumbasaken lawon. Lawon terus dik Mudin Jaludin niku terus dik anu kirim teng Todan mangke anu Mbah. Nggih mbiyen disukani kerugian ngoten. Ngono ku pun lintu lo apa kok yatra receh-receh niku. Berarti wis siap sedanten niku. Oh, aku kula ngeten. Lah pitikku ora iso beleh, aku sore-sore lho pitikku lancur gak ono kluruk, jare mau dibeleh. Oh, pun dibeleh pitik. Pinten, Pak? Tunggal. Setunggal niku didamel nggih terakhir tinggi bancaki ya. Bancaki niku nggih. Kula sore kabur ya. Terus aku lah pitikku ndi karo kula wis dibeleh. Oh, lah kok sampel kabeh kula ngoten. Nggih, nggih. Terus tiyang mungkur kula terus resik-resik lah. Operasiku terus didalno ya langsung ngebes teles kabeh. Niku. Siap. Ngoten niku pun niku. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.